Kula ngendo mboten kritik nggih, mboten nemoni saestu. Di zaman-zaman kemajuan, di era globalisasi jare arek nom-nom saiki, istilah zaman-zaman komputer. Kritik-kritik semen-semen pun mboten usum saestu. Lah, kula ngedung iki ngedungaken awak kula dhewe saestu. Karena di zaman-zaman kemajuan sih kaya ngeten senengane anek rembug arek nom-noman. Lho kaya ngeten iki. Di samping golek hiburan. Mangan nang gone restoran. Cowoke kepethuk arek wedok, atik ayu pisan, nyocoke ati. Arek wedok langsung dicak, malah langsung kenalan. Langsung njaluk nomere HP. Wis, malah berjalan 3 wulan, arek wedok langsung mengatakan cinta lali. Timbul perasaan cinta. Menurut kamus cinta, iki sing aran wong Bali jenenge iki kedut gedianune. Judule jane iku Odrike Ngop. Cinta niku hurufe nak 5. CINTA. Akronimnya C ceria, I indah, E namun, T tetap A abadi. Yang namanya cinta, walaupun orangnya sudah mati, cinta tetap abadi. Cinta harus disertai ciuman. Cinta tanpa ciuman ibarat malam tak berbintang, sayur tanpa garam, wong becak gak katokan. Napa kok ngomong? Mari ngono wak model barat. Boleh, boleh. Durung metu teko lawang kuburan. Enggak krungu lagu. Krungu lagu. Iya, Pak. Tutupan botolmu. Wah, ini mati sore. Berarti durung mati arek iku, Mas. Tutupan botolmu. Ayo sik keduk aja keduk. Didelok. Didelok rono. Iya. Sekarang tak delok. Lho, wis mati temene. Mati. Lah mesti krungu cocokmu botolmu tutupku. Kamu tak tahu, oh tiba HP ni Pak Mudin ngari nak ono. Oh ni kalau apa HP ni Pak Mudin cari aku. Pak Mudin aku dia tutupan botol. Terus mari ono, aku nak ereng-ereng ya. Wong urip iku harus kita ini bertanggung jawab di bidangnya masing-masing. Ya iya ta lah. Kepingin melawak, melawak sing temenan. Temenan. Cek kena di tangan nanti kadang. Kepingin jadi pengrawit, pengrawit yang temenan. Oh jok, kaya pambah ngetan apa anjir ya. Ini tak ada aja. Ini iya, sembarang segala sesuatu nek ditekuni, ditemeni. Ah, iso gak tekno sandalan pangan. Anakku nyata nih. Aku pelawak? Iya. Anakku dokter. Tadi dokter anakku? Iya, si nomor lu. Ya termasuk sukses. Tapi tak eling mbak aku leh. Apa? Lanang jernya hari Dwi Putranto. Di Nusino, Jakarta. Leh, kowe tadi dokter. Ojo pisan-pisan kawin karo pasienmu. Lho kok niku ya apa sih, Mon? Lho. Apa? Tak cinta lho, Mon. Cinta iku gak ndelok, gak pandang bulu. Tapi tak elingno kawin pasienmu. Lho apa sebabnya kok elingno gak oleh iki lho? Lah anakku dokter hewan.
Karena kawin di pasien aku lak malih duwe mantu wedhus aku. Eh, jangan meneh ben iku ngomong ngono. Anakmu iku dokter hewan, Mon. Lah profesi ku dalang. Hah? Dalang. Kon iki dalang. Dalang. Walaupun saya mulu, Mon. Iya, iya. Wong dalang iku delok teko nama. Nama. Iku ae kena diwaca nek wong iku bakal terkenal. Sumur, terkenal. Tang apane? Iyalah. Kayak Anom Suroto. Kayak dalang ini seburi-burine o. Iya. Mesti kesumur. Contoh nih. Anom Suroto. Anom Suroto. Mantep Sudarsono. Entus Susmono. Entus Susmono. Wakil Gubernur mantan Ki Sunaryo. Lah, kesumur lah kon. Burine o. Aku ben. Iya. Jenengku tutup momono. Siapa? Jenengku Amat. Barang kon tadi jalan. Kata Meki. Jalan kiamat. Dalang piyam, lah saya nganggap. Saya nganggap ya alam kubur, cok. Tapi dalang aku. Hey, kan dalang, temen dalang ya? Dalang. Dalang kok gak gampang loh. Gak gampang. Dalang itu ya turunan. Iya. Pun saya bu. Okay. Pun dukur-dukur kamu bian. Iya. Ya. Pun bapakmu itu maling. Iya, kok aku dalang ya? Pun kok bisa tadi dalang, ya apa nalarin? Ya, tapi kan tahu tak kayak sadar, kok saya ono? Masih ono man? Ya, oleh bapakku nyolong ini. Sandal itu oleh bapak kembali. Apa ya? Layak cek awet. Mana tak kata ini bapak, pak colong lo mana hari ini? Dalang kan? Dalang ya? Tak takoni kan? Takon no. Awas konek sampai gak sop. Dalang. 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 Apa sih yang disebut dalang? Dalang, ini saya ngerti kabeh. Utal-utal, diutal. Bareng cek wisi kan? Ditoto rapi supaya kawula mudha ngerti anane wayang. Dalam ditakon. Soyo. Masih bapak malih. Jenenge wayang. Wayang. Lah, wayang apa maksud e? Aja lali nek rontok wayang. Wayahe sembayang iku penting. Oh. Dalam. Soyo. Masih bapakku nyolongan dalang aku. Tak terusno. Iya. Saiki nek anjane kon dalang, aku takon. Takon. Sing nang gone ngarep dipepe rombo. Iku jenenge apa? Iku Jagate Wayang. Kelir iku sih. Kelir. Ah, iku larapan Jagate Wayang. Iku nek dikai koran dalange gak dalang mane maca koran. Jagate Wayang. Lah terus sing disentrongno lampu blencong. Blencong penerangan nek bengi dadi bulan, awan dadi matahari, iku penerangan Jagate Wayang. Dalang ditakon. Iya ya, lah terus nisa. Nisa. Iya. Kebak iku kanggone bumine wayang kanggo cep-cepane wayang. Cep-cepane wayang. Iya, dadi bumine wayang, wayang dicepono gedebok. Ya aku takon. Ya. Saiki nek gedebok kuwi cep-cepane wayang. Bener. Nek dalange wis kesuwur, tanggapane gak kok Indonesia cok lho. Nanti. Amerika. Kok ono masa ono gedebok? Gak ono. Gak ono. Gampang. Apa? Damen. Damen dibongkoki wayang dicepno damen. Iku nek ketiga iya. Wayah panen. Lah iya. Saiki nek rendeng gak ono damen. Gampang. Apa? Wayang dicepno gegere anakmu. Bongo-bongo. Takon kon iku. Setakon ae. Ya gak ono. Saiki wayang. Wayang. Apa sebab bisa wayang kok ditoto iku niku? Iku nih contoh depan wayang idon-idonan. Kok seneng dalamnya jemberet? Takon ae. Takon aku. Iya. Apa sebabnya dalang kok gawe blangkon? Nek gawe ae lem gak pantes. Malah kok dalang iku gojek. Tak. Apa sebabnya dalang kok mesti gawe keris? Keris. Nek kelit keris. Nek gawe tumbak kaya sawunggaling kok ora dadi ludruk iku apa? Ya to ludruk kok suruh iku ludruk ben iku. Bangkrut cak dadi ngene iku. Iku nek kelet keris. Iya. Lah nek nggawa cempala iku. Iku ngono kebek kan kotak totok totok totok. Lah nek cempala gak ono dalange nyekel kala ceki. Kok nang dalang bintul tangane. Iku nek nyekel cempala. Iya. Lah saiki nek dalang apa sebabnya mesti jejek kebek. Jejek anakmu ya gegeran. Mangane masih jejek kebek cekek cekek kok. Dalam takon terus. Ayo. Apa sebabnya sinden? Kok ditoto no pinggiri? Dalang. Dalangnya no tengah. Ah. Sindane. Sindane no pinggiri. Dalang.
anak contoh pun orang kan ada contoh perawatan keroyo anak ada bentuk aku tuh kapan tembus keroyo aja ini ada ada yang kon saya pelse ayo ya pakai kon ya wayang sak monuke ya ayo wayang wedok wedok ah wayang ngopo nak ngelahir no anak em sorone kak ilaila kak iso kon kak rohon ibu yang gatel kocok kak iso ibu yang kurowo kak iso. Lah ibu sapa nang ngono soro. Karo kon yo ngono jare dalan. Ayo. Wayang nang lairno soro. Nang lairno soro iku jenenge buta rambut geni. Ibuke? Ha. Buta rambut geni. Ibuke buta rambut geni. Iya lairne geni tok ya. Iya iki ya ono kon. Lairno buta rambut geni. Ya lo dokter. Gak wani. Soale geni tok ya. Geni tok. Dukun bayi. Tambah gak wani muncrak-muncrak. Ya aku tahu mana tak celok no arek-arek. Sopo? Iki arek-arek nabuhi. Nulungi ta? Ono buta rambut geni lair. Kowe nek geni tok arek-arek moro kabeh. Moro kabeh. Lah nulungi. Gak nulungi. Lapo? Nyumet rokok kabeh. Oh, pancet wis. Ono belak. Wis aku ngomong ya, mus aku tok. Aku tak bisnis, tak tinggal. Nanti kan iku. Ya, perikanan jeru rombongan kan lho. Jeru rombongan. Kan iku lali tane, kan iku ludrukan. Ludrukan ya, lu terus ya ludruk. Aku ana acara. Ana acara. Ya aku mari futsal ku, mari futsal terus. Potonganmu wis kaya pulpen petekan. Tapi kan manis. Manis mana apane? Apa kaya awak dhewe iki ana usaha liya. Ya mari tekuni. Oke, wes saya tinggal di lu. Mbak aku merene mana? Ngono ah. Iya. Tapi aja sesuwe rek. Enggak. Iya. Kok enggak pesen apa, Pak? Hah? Ya be ono lono-lono balap ta opo? Kon pesen soal ukurmu iki arek 3 menit. Wis. Wah, be mu nek ngomong aja cemplang-cemplung kon. Ayo aku budal. Kau kamu nih. Wis kada banyol tuk tak tepisan. Ah. Yo, bot. Kok ngene. Kok gedhe sing hebas iki? Pis. Kok tak dosane kok sampe pas. Niku gendeng ah. Dindia nek ngedusi sampe banyu ro curo kok beci kon. Ya ngomong banyu ngene lho nek bokok-bokok bareng kok tak kaplok to. Banyu apa? Ya apa? Dindine banyu banyaki. Lho lak nyunyut, Gus. Aku gak rego, sumpah lho. Yo, para suwe-suwe kono. Ben aku coplok rek larang ya kira. Kono aja barakno aku setruk lho. Didusi kan, Bu? Banyu. Dadi wonge tak turokno tak dusi. Yo, semprot cewek. Sing salju apa sing biasa? Jangkrik. Jangkrik dhewe wong gak rego kok. Anggih tau kok niku cuci mobil ta yo apa? Melayi yo apa? Didusi menurut ya? Oke. Mari, lembar didusi gak apa-apa? Mari, mau mati mari tak dusi. Ya, buah enggak kena. Mari didusi terus gak apa-apa? Oh, korek. Nek, mas mari didusi. Dibalik no mana, terus dibungkus. Oh, dibungkus. Iya, karo apa ini? Ya, apa lah dibungkus, nyanggu apa ya, ambek seng tak apa kono. Ambek seng ya? Iya wis tak kok. Kon iki repot yo apa sih, Gus? Aduh. Wah nek kepethuk awakmu maneh iso modern. Dibungkus karo apa? Ya dibungkus nganggo kain. Kain levis. Enak lho sok ngabet kok iso gawe levis iku. Wong cek gaul. Dibungkus karo apa kok? Ya apa kon iki ya apa? Dindian awak mati bungkusnya mati ambek kain kapan? Wah, kafan. Ban, iku lho arek. Ban. Kain putih. Oh, iya. Dibungkus pakai kain putih. Ah, kain putih kain kafan. Dicancang ora? Enggak. Ya Pak no. Ditekat. Ya om, pare, ya mesti ditaleni. Piro? Ya 10 lah kena. Loro ya kena. Kok permen kan, Gus? Loro ya kene karo kene kok permen ngono, Gus? Dia nak mau mati nak wes mari dibungkus kain, ah. Ditalani telu, oh, ni dukur, tengah, nisor. Oh, telu. Kalah kakek. Kalah kakek. Cuma melekat mana kakek. Jo. Melepet.
mari didusi, di apa? Ditaleni, dikaik-kaik, ditaleni. Terus digowo nanti mall. Kok digowo nang mall ya? Bu. Wah, arek iki nek ono aja. Lah digowo nang mall, gak temenan tak gowo niku. Yo yo apa arek iki. Digowo nang kuburan. Numpak apa? Kok iso numpak apa? Numpak pickup pun masih gak kena. Gojek gak gelem lho wong mati, sumpah ya kon aplikasi ayo. Lho yo apa? Angkut wong mati lah ditolak kon. Eh, numpak kereta, kereta. Kok kereta? Iya. Kereta apa, Gus? Anggrek. Oh, anggrek gelem ngangkut iku. Jakarta Surabaya iki. Kono jangan abang nek kopi. Aku gak aruh, Gus. Kok gak aruh? Ditumpakno kereta. Kereta Jawa termasuk kaya puji-pujian iki rudone papat rupa menungsa. Oh. Ngono. Terus digowo nang? Nang gone kuburan. Kuburan. Diapakno nang ngono? Dadi gawe lepet lak kene. Ya apa rek iki rek? Ya dimakamno. Ana kotak. Ana kotak, ana lapangan. Heeh. Langsung mayat lebokno ditampani. Lah iku didele apa ditekno? Enak mayite. Ya apa nek diplungker. Dindi ya diojurno ngalor umume. Diojurno ngalor. Masane didele ndi? Dele kene, udel kene. Wis, ceri, Gus. Ya apa rek? Masane ya didele nisor ampe dukur, lak ngono sih. Wis, ana wis kuwi durus omong. Mangke tok momon ya? Iya. Momon gak tok? Ya momon jeta sampe aku lah apa mon. Momen kan toh kan? Sabar. Eh, buat datang pak. Eh, jangan pak. Sih. Momen nanti mau. Sabar. Dik minggir nanti. Dik minggir nanti aku tayo minggir. Lagi minggir kabeh aku yang minggir. Momen nanti momen. Alah, kecok gobok-gobok ini. Sabar, negara ini negara hukum. Momen, tak boleh kan mau. Iwat kono wis. Bali pamun. Bali tak eling notok, Dek. Anakmu secili-cili. Mun bali ade, bali yo. Bali yo. Lha lapo kon dinone iki? Le. Liwat ndi? Aja liwat kono, aja liwat kono. Rina tak eling. Rina. Masalah-salahmu apa mun kon? Lakane nek kon duwe utang, iki yo tak selangi, Dik. Piro sih? Wong atase ngono ae aja sampe dadi paten pinaten. Temenan. Lho gak ngono, dino ini iki wah iki kriwikan dadi grojokan wis wis dadi rolak. Lah nek aku balik aku lek maneh gak lodro kan. Lho. Maksudku ngene lho, kon dinone iki digoleki surung, apa ladeng lho kon. Sumbar. Oh, momen kecekel tak pateni wong dodol pecel tak enteni. Aku melok enteni. Lho kok melok enteni kok? Kon makane. Eh, Sok Cik. Wong mengko sing numpak bis mbek aku mah. Oh, niku keadaan darurat, Mon. Kok niku keadaan genting. Kocak andane. Bareng numpak bis mbek aku. Ndang buri kok. Nutuk dire. Ya, Ro. Mari ngono anake ape dimimi man. Terus barang mana? Tangannya nyampe-nyampe kena wewe ibu ya terus? Aduh role sini hari-hari mbak nak gelok iya ya, pendiri-pendiri loh kok ini ngawur emang eh, peta kon dinone iki sini tono supaya gak ketemu suro kon dikawano latin kon jangan dipateni mon suro gak sampe-sampe kok iso gak sampe-sampe sumber loh omong loh pada gitu balik adik, balik aku mang lebu iya arek metu terus? Simpang ngga terus? Bayang metu yuk, iya metu loh oh, aku lali lah ya, apa yang diterukan aku tak lebu terus? Arek mang lebu malah mana mana? Simpang ngga metu rono ya balik kok metu tukono, neko neng apa itu dan, mbak metu kono terus balik, saya sumber deh iya, metu tukono ini dikawono boleh ya wakmu
Singit ana. Singitan kok. Aku nune ketemu soro kan, Dok. Iki durung dibayar kok.